warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wah. Marem to mresani Piyayi Blitar lan kahanane Kabupaten Blitar. Nggih, Mas, tak pikir ora ana sing mirsani wong aku dadan dadi kok isih sepi. Jebule rawuh ngumpul saya akeh sing mirsani. Alhamdulillah. Nggih kula nuwun Bapak Bupati, Bapak Wakil. Kula sowan wonten tlatah Kabupaten Blitar. Nadyan kepiye wae ora rada loyo ning wong kewajiban. Iya no, wong iya wis nampa lunas kok arepe selak ya ora mungkin. Ya ora selak apa-apa ki mesti tak syukuri kok, Mas. Yo ya wong lagi kerejekan ki kudu disyukuri. Bar main ning kutha Kabupaten Fitness. Kok fitness? Nggon reog lho. Ponorogo. Pono ki cetha raga ki awake sing cetha ki lak tukang fitness. Oh iya, Terus mendimun. Mendimun. Ponorogo ngalor ki jenenge Mediun. Mediun ki cedhak wong ki adoh kok mendimun. Oh iya. Mlebu rene iki karo panitia saka BI Pak Agus wis dicepaki penginapan nggon cedhake nggone rumah makan akuarium. Kok akuarium piye to? Ae dhewe lho transite ning rumah makan apa? Rumah makan Telaga Indah. Telaga ki wadah apa? Ya wadahi, Pak. Wadah apa meneh? Banyu. Indah ki apa? Ya apik. Wadah banyu sing apik ki apa? Akuarium. Lah iya. Mletik pancen. Ha iya. Elok. Diajari pinter kok angel. Ya ngene iki sing apik. Ya ngene iki sing marai larang kok yo. Nggih, wan iki nderek remen dipun wontenaken ngaten nika iki kebangkitan UKM. UKM ki apa to, Mas? Lho, kepiye to kuwi? UKM adalah usaha kecil menengah. Kuwi jawabane cah PAUD. Lho. Wiwit saka Jakarta, Sabang, Merauke sing jenenge UKM iki kepanjangane ya kuwi usaha kecil menengah, aja diprotes. Lah ya kuwi sing lumrah sing ora lumrah ki kok terus digoleki buntute. Yen munggo gareng piye? UKM ki untuk kesejahteraan masyarakat. Dengan adanya UKM sejahtera masyarakat semua. Hebat. Kepiye dosen kok dibantah lho. Lagi ngerti ngasta dosen ta saiki? Ora tau dosen ini lemu apa tak gawa. Kok tembung kok ngasta dosen. Jan kula nggih niki nggih nderek remen jebule Kabupaten Blitar niku pun pindah mriki nggih. Nggih, dalam rangka hari jadi mesti wayangan. Jenengan wis kulino to nang kene? Yen teng kantor mriki mbok cekek demit lagi sepisan niki, Mas. Sumpah kula lagi sepi. Wong kantore ngono anyar lho. Nanti golek gondo dadan kowe bingung ning isor ondo aku. Ha iya. Kene iki wong jenenge napa piyai mriki niku luwes-luwes tur nggih apik-apik niki papane teng tlatah Kanigoro nggih, Mas. Betul. Mugi-mugi dengan di tempat Kanigoro itu artinya kanthi niat gotong royong Kabupaten Blitar semakin maju dan jaya. Elok. Kanigoro. Itu arti dari Kanigoro. Kanigoro. Mensuk ditanggap hari jadi rene ya mestine iso nyorowidekke tembung Blitar. Ayo. Iki tenan apa ora? Engko tiwas tak onceki sok ben ra rene. Ya. Kok ora rene ya mbok menawa taun nyang. Ora kowe iki budal nglimpekke kok. Ya aja ngono sing jenenge seniman lah ya berusaha semaksimal mungkin perkara entuk rezeki to ora kuwi lak urusane pangeran, ya toh? Oh iya iya. Menungso lak mung butuhe budidaya rezeki teko utawa ora, kuwi keparengi Gusti, kuwi ora oleh protes, ngono. Argumentasine dalang ya sing ngene iki. Nek tinggon wah rembukan bareng wantine dok dadi dil budal dhewe. Ya ora kaya. Nggih, Blitar niki B niku Bapak Dr. Andres Haji Riyanto MM ingkang ngasta bupatinya. Betul, itu arti dari B. Yang L. kedua L. L niku lenggah sebagai wakilnya Bapak Marhenis Esos. Waduh, hafal ora umum. Kadung wis lunas ora hafal. Yang ketiga I. Ini hari bekerja sama dengan BI mengadakan sosialisasi 3 gerakan.
Apakah itu? Gerakan nasional non tunai, gerakan cinta rupiah dan gerakan peduli koin. Elah. T. Nah, tamu istimewa malam hari ini juga rawuh. Siapakah itu? Itu Bapak Muhammad Sarmuji dari DPR RI Komisi 11. Kok apal men to, Rang? Wah, ya kita anteni sawerane kok. Ora tak apal. Kaya rono. Lho wong iku pancen kene iki wis diketik ning kene kok. Adapun hiburannya wayang kulit dengan dalang Ki Cahya Kuntadi. Terakhir R. Rame sekali wong ada garengnya dari Semarang. Oh iya. Ngene tak gaweke ukara wae, tak gaweke ukara ngene lho kowe iki ditangkap BI bola-bali kejak aku lagi pisan. Aja kuwatir angger sampean penampilane maksimal kaya ngono kuwi, tegese iso nyenengake tumraping warga masyarakat ana laladan ngendi panggonane wayangan. Lamun to kerja sama karo BI aja kuwatir engko sampean sak wayah-wayah kok sedo dikijing Mas tak kandhani. Amin. Aku jan wis ngerti, aku mau wis dikei informasi karo Pak Agus. Piye? Jare panjenenganipun Pak ingkang ngastana Kediri iki, Kepala Perwakilan menika Pak Joko. Kuwi wis nyepaki aku pancen kijing Mas. Ning bareng tak delok ki jebul ukurane iki pas karo kowe Mas. Aku kok ketok ora. Ayo meksa balik lah kuwi lho. Gedene gede kowe kok. Ayo. Apa yen wis tuwa ki mesti mati sik urung karuan, Mas. Ning pada umumnya sing pantes ki mati sing sepuh. Ning upama aku mati ki ya tak syukuri wong pancen kuwi jatahku. Sik aku tak takon. Wong urip lak antri mati kabeh. Ya toh? Gelem ra gelem lak nglakoni mati. Mati. Mungguhe gareng yen kon milih mati dhisik karo mati keri milih ndi? Mati keri apa mati keri? Mati keri. Mati keri. Terus sing ngedusi kuwi sapa, sing mikul sapa, sing mendem sapa? Apa enek mayit adus dhewe klunuh nang kuburan? Heeh ya kapiran ya. Tak mati sik Mas. Mati sik? Lah kono ndang budal kono. Jane aku arep budal Mas. Terus? Lah bareng tak delok indene iki dhisik kowe Mas. Mangsaku kok ngajak patiku. Lho yen aku pancen ditimbali sewanci-wanci siap pancen bener jatahmu antri mati. Upama aku mati iki wis alhamdulillah aku wis tau tuwa. Betul. Dadi bocah nom tuwa, dadi aku wis tau tuwa. Lah yen kowe urung tuwa mati piye? Ora sengsara uripmu. Urung tuwa mati bojone meteng. Wah wis. Ya mesakne anake no malan. Ya oh ya ya. Mang presani suasana ingkang kagelar dalu menika. Nggih, matur halaman Pendopo Kabupaten Blitar. Matur sembah. Ingkang presani ngantos ndludak mongko dalange mung dalang asli putra daerah Blitar. Lho Mas. Saben wayangan mesti sing presani ngeten iki. Kok sik to Mas. Aja saiki penonton wayang itu sudah cerdas. Jadi sudah bisa menelaah memikir mana dalang yang baik, mana yang tidak baik. Wong jenengmu ki wis apik lho Mas. Apik piye? Lho, lah kowe iki jenengmu sapa? Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi, cah Blitar sing saiki uripe ning Solo. Wah iya. Ya, kuwi saka tembung ya iki putrane dalang. Sapa kuwi bapakmu? Lah, ra apal. Bapakmu sapa? Aja kok sampean mantune iki lho ra apal jenenge maratuwane. Bapakmu ki sapa? Pak Sukron Suwondo. Lah syukur yen kowe sik apal wong tuamu syukur. Aku mau ngecek mergo lah ya kuwi akeh-akeh iki saiki cah saiki iki takoni jenenge bapake do lali. Ya iki putrane Pak Sukron Suwondo dalang kondang Blitar. Kuning kulite bagus pasuryane. Besok ben ditambahi. Ayo aku mau tak jikuk perasaanmu to. Ayo, tandange apik, ucapane becik. Terakhir di. Terakhir di to. Dikenal sebagai suami Mbak Kesi Dalan. Apa ki Sinden Tulungagung, dosen ISI Institut Surakarta Indonesia.
Ping pecotot tekan ngendi-ngendi. Aku kuwi karepku ngelem malah ora kecekel ya. Karepku tak lem ya kuwi mau lho, sok meneh iki dijak ngono lho, Mas. Nggih. Ning Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Niki pancen isine sakmenika dipun dominasi dening anak-anak dari Jawa Timur. Nggih, leres. Niki Mas Cahyo kalian Keng Roko nggih wonten mriku. Nggih. Nderek remen ning Jebaku remen meneh niki nderek BI dalu niki dalam rangka sosialisasi tentang bagaimana cara membedakan iki Mas. Piye? Cara membedakan uang asli dan palsu. Aku kuwi bare tak critake karo kowe to. Bare entuk job saka Pak Agus, Mas derek BI sosialisasi uang palsu. Nggih, Pak, deal dadi tutup telepon ki ngitung duit iki duitku katutan duit palsu 300. Dadi urung sosialisasi ki aku wis kapusan sih. Wah, ning lah terus aku tak otak-atik. Jadi keterangane uang itu ada artinya. Uang, Mas. O itu unsur penting di dalam sebuah negara. Endi ana negara mesti duwe mata uang. Dadi unsur penting. Simbol dari negara. Simbol dari negara. Anu alat sah untuk pembayaran. Betul. N kalau RI lho saya tak omongke iki ya. Nominalnya tertera Rp100 sampai Rp100.000. G terakhir. Gambarnya pahlawan nasional dari Sabang sampai Merauke. Iya betul. Ora enek kok duit gambari gareng ora enek. Iya. Iki mek dianake. Gambare malah gambarmu, Mas. Ning syaratnya siji. Piye? Kowe mati sik. Diaro. Lah wong dudu pahlawan kok ya. Lah ya wong dudu pahlawan merasa meri yen kepengin kowe iki masuk gambar di situ berbuatlah baik berjasalah kepada nusa dan bangsamu. Uang ki lak bahasa Indonesia, basa Jawa duit. Tulisane DUIT. D. Dilihat, diraba, diterawang cara membedakan uang asli atau palsu. Cerdas. Kulino kapusan kok. Nah, iya. 300. Iki untuk lebih cermatnya menggunakan lampu ultraviolet. Informasikan kepada BI atau polisi bila menemui uang palsu. Terakhir T. Tukarkan uangmu yang rusak kepada BI selagi memenuhi syarat pasti dapat ganti. Hebat, tepuk tangan untuk Gareng Semarang. Ilo. Aku kuwi mbol ngene kok lagi pisan dijak ya. Paling tidak inilah urun-urunku kanggo nusolan bangsa. Betul Mas Gareng. Ya lewat media ini saya mari kita bersama-sama menjaga uang kita jangan sampai tercampuri oleh uang-uang palsu perbuatan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Betul. Oke nggih sing rugi awake dhewe. Nggih. Wong jenenge ngati-ati duwe negara kudu dijaga. Ya karo hiburan, ya karo melekan sisan gawe pikantuk informasi sing bermanfaat. Gumathok lan penting perlu, Mas. Sing bakun iku tambah ngelmu. Nggih. Tambah ngelmu kuwi luwih ana tembunge to. Hidup itu harus pakai ilmu, agama dan budaya. Maknane dengan ilmu kita akan segalanya mudah. Dengan agama segalanya akan berkah. Dengan budaya segalanya akan indah. Dengan olahraga akan bergairah. Ya urung karuan ndelok mungsuhe kok. Kok ya diayeli. Mungsuhe ajeg ya. Wah kancaku do seneng ya. Yen ana ngono dukung kowe ya. Mau diajari elek kok malah do seneng. Nggih. Mas Gareng. Kalih mlampah. Niki wau Pak Jarwo. Sik Mas, kula nu repot ten mriki. Iki jane weke sapa to yen ra kanggo tak go mulih lho iki. Mboten menika kangge dokumentasi. Dokumentasi. Informasi yang kula tampi menika dipun giaraken langsung kalian Abi TV. Abi TV no TV mriki nggih. Blitar. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Sugeng mirsani Bapak. Dados nek jenengan teng mriku mboten pati ketingal wong syutinge teng mriki. Dadi yen pengen dipirsani piyai kathah. Lah mbok menawa yen teng mriku nontone kok Buri TV. Kepethuke lak
bapakku tok. Iya. Pak Jarwadi kala wau Nggih, Mas. nalika jengkar saking panggung paring dawuh Napa? bilih ngersakaken lelagon Sri Huning. Oh, Gitu. nggih. Niki Mongko lelagon Sri Huning menika karya besar seniman handal ing Laladan Blitar. nggih. Nggih Ki Ki Haji Sukron Sugondo. Kowe tak biacok. Ya anake protes. Iya, Niku sing jenenge anak lanang tenan. Begitu orang tuanya dihina, cancut tali wondo. Yo genah. Orang tua itu ibaratnya apa ki Tuhan yang ngijowantah. Betul. Jadi Tuhan kita di dunia itu ya orang tua. Alah katon. Alah katon yen cara Jawa, Ji. Gandeng menika karyanipun Ki Sukron, mula ya sing nembang. Nggih Pak Sukron piyambak. Lah pripun bojare karyane Pak Sukron. Nggih. Ini bocah nonton ra? Lenggah wonten mingking mangestoni. Nggih. Bapak, kowe wilujeng dalu. Waduh kangen ya aku suwe ra dijak. Angger tak takon Pak De kok suwe mboten ngejak kula. Lah pripun kula dhewe nggih mboten payu kok Mas ngono. Kalah karo anak-anake saiki. Garapi bapakku kudu wani tanggung jawab. Ayo bapak diatiri munggah panggung men jejer karo Gareng. Ayo. Turuk. Ben mutiar Gareng. Yo. Monggo Mbah Sukron monggo. Awit dipun tantang kalian dagelan ngenaminipun Gareng. Sukron Sugondo. Monggo wis genah, Suwondo suki luweh, Wondo ki tegese pasuryane apik ngono. Kowe tumbak cucukan sing ngomong Sugondo sapa? Sampeyan lek Sugondo ki suluweh Gondo ki ambu, tegese Pak Wondo ki mambu. Lho ora iso ku ya apik, saka kadohan wis gondo perbawane aku. Aku wis ngerti yen yamene kok ya ora bobok lho. Padake bocah ora. ya. Kurang ajar. Wah lah iki. Wong Semarang yang Blitar sing ati-ati. Nah, mutiar. Keroyok karo besanku kowe. Mbah Wakiman. Moder. Besan. Ini bapake kesi nggih. Nggih. Lho mboten jenengan dalam apa preman no arep kroyokan lho. Alah wong jene wong emosi lah ya kena-kena bae. Lho, mboten niki payanen mboten dipancing ngeten lak panjenengan mboten tindak mriki. Wala kula penonton setia kok. Oh, ngoten. Lenggah wonten wingipun Bupati mrika. Mboten kok Bapak Bupati rasan-rasan mboten. Mboten kula kepara tebih kok. Ngrasani masalah apa kok. Lho, mbok menawa jenengan jengkar terus Mas Sukron titip, ngoten lho sapa ngerti kok. Kabeh kok diserang ki gek kepiye. Lah kula ajeng mang serang kok, kula nggih nyerang wong liya to nggih. Lah inggih ta wal ngapri. Matur sembah nuwun nek Bapak rawuhipun ngestreni Kang Putra. Niki kula nganu ngupaya-upa sareng Kang Putra. Dih. Iya, telas pinarak dateng Griya Blitar. Loh, jare pindah kontrakan. Matamu ya. Biar. Dalang pindah kontrakan. Bare ndak taun pindah-pindah. Nggih, wong kula ajeng jane ajeng sowan ajeng mampir kare cahya mboten entuk. Napa suwe? Jare ngentek-entekke snack ngono. Nggih, mangke sane wedal kula sowan Rama. Lah iya. Bener. Ya mboten
Panjenengan dituwake kok. Mas Gareng. Nun. Mau lek sing ngendika sampean. Iki lek sing nembang ora sing gawe dhewe iki ora apik. Ayo. Ora aku ora omong ngono lho iki. Ngawur kowe. Sine piyayang. Kowe iki arep merintah wong tuwa mlipir-mlipir kowe iki. Oh, sing karep ngoten nggih niku. Nggih. Jane arah pembicaraan kula wau gandeng menika karyane Pak Sukron ingkang nembang mantune Pak Sukron. Lah kok sampean cenanangan lek nembang ora Pak Sukron Suganda ora apik. Mung sapa muni ngono. Wah, kowe iki ngawur. Sampeyan tanggung jawab ya ngongkon-ngongkon ora. Lho wong kula dhewe bengi niki sing tanggung jawab tentang kula nggih sinten mboten ngerti kok, Pak. Mboten, Pak. Niki kula saestu kepengin niki nuwun sewu. Supaya masyarakat umum tahu terciptanya lagu Sri Uning itu mergi menapa. Inspirasinipun saking menapa? Menika lak wonten gandeng cenengipun kalian Blitar nggih. Anu Tuban. Oh Tuban, malah Tuban. Lah nggih ta. Sri Uning mesti kok Tuban. Nggih, lah kok mboten mesti kok Blitar. Ha iya diprotes karo wong Blitar Sri Uning kok. Lho goleke Sri Gumoh napa Sri Jeboh ngoten lho. Lah sing heboh mana mati umpamane. Nggih, dados kaitanipun kalian Tuban. Iya. Kepahlawanan seorang Sri Uning untuk nusa bangsa nggih, Pak. Iya. Waduh, kangge Tuban nalika mbelani Wiratmaya. Laras. Niki padhe dipun asta piyambak nggih. Nah. Sinten? Panjenengan badhe nyekar Sri Uning Piyabawa. Lho. Kuburane kula pun dereng ngeruh Sri Uning niku. Lah nyekar ya terus ndak karuan makome kan yangil to, Mas. Jak omong halus ra iso cah. Waduh. Lho, lah nggih. Lah panjenengan dawuh kok nyekar ngono. Nyekar niku nembang, Pak, nembang. Oh. Alah, pinter anake karo pake. Lah ya sekolah kula mboten nembang ngertos kula nggih naleni niku nembang jenenge. Niku tambang. Masa? Tambang. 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 Tambang niku kura kinten nek satriya mandhap saking pertapane jenenge tambang. Niku Bambang. Ayo ngetoke apa meneh? Mboten. Jaman sampeyan jane pas lho kali kula. Ora lho nyang dhewe nang ndi nyang dhewe. Terus sampeyan garengi kula bagongi jane ngene. Awit eno anggarane cukup gareng tok. Ati reka kok angel banget. Nggih, bapak nggih. Nggih, kangen kali swanten panjenengan. Kangen karo suarane tok lho karo wonge ora kok. Tak taboki pisan. Lumrahe Asmarandana. Asmarandana. Ning sak menika Jabi damel pangkur sing cakepane karo mlaku karo mikir. Oh, aduh. Spontanitas. Niki mboten mantan seniman tobong mboten saged. Yen bab ngrangke kata-kata tegese iki engko kepanjangane apa spontanitas niku Mas Gareng. Blitar iki diterjemahne pripun? Niat bab tebang niku nggih Mbah Supro. Nah itu kalau tidak orang panggungan tobong ora mungkin mergo tobong kae biasane ratu pate kepethuk bage binake tanpa kencan. Ukarane nggih monggo Bapak. Sira Gareng Dara Arajo. Nah iki contone. Teruse ya aku ora ngerti. Sri Uning Mustika Toban Labu tresna ing kata megeng pati niki mboten ngarang sik lho Bapak Ibu niki spontan niki. Aja amen ngomong iki cakepane malah ilang lho. Pancen kula gawe kisruh. Ora ngajar. Kakarone rasa kandro Sri Uning kali Mustika Tuban. Wiratmaya Tuban. Sri Uning karo Mustika Tuban iki piye to? Lah wong sing ngarang ngono kok takone aku iki. Nek Dik, Pakde. Antem gaglak ndasmu, ha? Pak sakniki ndas regane larang lho, Pak. Ora tau jajan kentuki kok. Ora tau jajan kentuki ya. Kentake kok. Tulisane kentuki kok. Kentuki ya kowe. Tuki muni wae. Wayah apa, Mas? Bar U terus O. Nggih. Nglegeno sakniki. Sri Uning Wirat Maya
Katan ngira Sri Huning Wasana Niki kajengipun pirsa nembang ngeten niki mboten gampil. Enten guru wilangane, wulon sukane kudu pas. Ukarane niku yen 10 suku kata nggih, 10 suku kata. Yen kepunjulen dicoreh. Sip. Tuk prang bocana kara. Kepunjulen mboten Mas? Nggih punjulen balekke to, Pak. Wong kembang kok kepunjul balekke. Ha itu lho mboten balekke bathi sampean. Aduh. Nggih. Kula niki ngenteni sewane gamelan niki. Oh niki gamelan Pak. Wah. Lho niki ndek Mbak Kesi nika. Mbak Kesi nika mantu kula kan. Nggih. Mantu kula siji Mbak Kesi mantu mbarep lah nika. Nika sing Oh nika. Nika titianipun Mas Kalingga nika. Nggih ya. Sir kowe ajake. Iya. Seneng kok sampean yang dikeroyok anak sampean seneng kok. Ngesir karo mantune malah didukung. Lah iya, ajake les. Mustika toban yakti. Piye Mas Gareng? Wah niki yen kula terus terang kalah Pak. Yen bab ngeten iki kalah mergo spontan membuat tembang dalam kalimat yang harus ditata, ukurane kudu temata, ulon sukane kudu genah niku kula sing mboten iso. Nggih. Nek samu yen bagi binage ngono barang kae wis kulino ning panggung. Ning yen nggon ngene iki ora iso. Aku iki ngerti dadi kok Mas. Waduh. Lah aku ndek bojo barang ki apa melalui proses. Ngerti dadi lho nikah ngono kok. Ora ta ya. Malah mboten sarkasa. Nggih sembah nuwun Mbah Sukron. Lah iki ingkang nyekar langgamipun mesti ya niki Bu Kesi niki. Oh, lah Pak Sukron. Lho mboten kula bawa mawon nek sampun sekap. Lho niki badhe Tras Kondur napa Royal riyen? Waduh, ngriki pun telas, mboten saged royal teng pundi. Wong Blitar royal ndak ngerti ning ngondol. Ngerti niku Oh, ngondol. Nggih, royal cara sula. Apal men kulino jenengan. Mboten wong kancane ya kowe kok dadine kok ya padha wae kaya. Ayo, Semarang sampean nek Blitar nggih kula. Ngriki pun tutup sedaya kerja tutup, paluan tutup, Tanggul nggih tutup. Dipun susul kalian ngene Ngujang nggih tutup, Semampir Kediri nggih tutup, Punjul Guyangan nggih pun tutup pisan. Sunan Kuning Semarang mesti tutup mergo bernamane kowe. Germane. Komplek kok apal kabeh to gitu. Apal, Dalang niku kudu apal ngono kuwi. Nggih, ajae piknike nggih ten mriku nggih Pak nggih. Nggih, niki bature besan kula niki. Niki mental nggih. Klop nggih. Aku tak ngrokok ae. Niki kangge contoh kalau sudah menjadi sebuah keluarga, siapapun itu harus menyatu menjadi satu. Besan dados kados sederek. Pak Wagiman nggih dalang, kula nggih dalang. Kae pas ta mantune ya dalang presiden. Besan sing dagelan mboten. Mboten wonten, mboten. Ajeng dipek dagelan anak kula sing nika tak gecek raimu kowe. Kowe engko wis ora kok berdiwe dhuwit mek dibanyoli. Dadah. Mending dibanyoli ndek bojo dalang jer diapusi. Diapusi piye? Nggih, waduh seneng kangen to mbok kangen. Ampun kesel kondur lho Rama. Mboten. Mriki iki entene segodhus ngoten mawon. Lah iki pun luar biasa. Nggih, mengke jajan kalih kula nggih Pak. Nah nggih. Sing bayari sapa? Lho ya Pak Sukron tuan rumahe Pak Sukron kok. Nah, wis ngamrih slamete mawon. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Mantuku. Ayo Sukeksi. Kasih lagi. Mesti Pra
dhewe ta. Kalah karo kowe wong kowe bengi. Lagi iki lho ana wong joget kaya Sletika maju mundur. Antem iki pisan lho. Nil ketok ta asline nek wayang wong iki kan ketok. Nggih ngerti, ne ora terus trisik nutupi kancane. Kula nggih butuh difoto. Waduh. Lah pancen tak rusak pasaramu. Mula kudu hati-hati sampean. Engko sok taun ngarep nek dagelane malah aku. Wah, sampean rangas. Teni kowe. Aku arep dipateni mboko sithik karo pasukan. Lucune ya padha lucu, nembange ya padha apike, joget ya semono uga, ngati-ati reng. Lha ya ora mateni sandang pangane wong ngono, ora ngerti to anakku urung lulus sekolah. Waduh, nggo ngragati kanca. Kula pun rampung, Mas. Pun rampung. Lah niku Mas Cahyo piyambak nggih pun dadi dalang, Mas Kangko nggih jenengan asring dalang, nggih nderek kula. Nggih Mas Kalingga nggih pun madeg dhewe. Lah nggih, wong sakniki putrane wis do dadi dalang, sampean mang leren to dadi menungso. Sira iku wong apa bareng ngono kuwi. Wani ngancam awak mami. Kok ketemu jerak tantangan. Ayo. Nggih, Mas Gareng iki dagelan malah entuk hiburan ngono. Nggih, kula lho saestu niki terus terang Bloko Suto tanpa tedeng aling-aling kula nggih cerita kali anake. Dalang sak jagat korat niku sing ngalahke kula nggih wong siji niki tok. Kula anger derek niki pun blangkemen mergo apa? Kemasannya sudah bagus. Eman-eman entak leboni. Tur yen ngongkon wong niku dadakan. Aku sing mikir ngerti Mas Gareng munggah lho ngumpet dasku. Lah inggih ta. Wong jenenge ngono gara-gara sanggon-nggon ta. Mboten kudu goro-goro. Nggih, pancen goro-goro niku dimanapun tempat bisa terjadi goro-goro. Waspadalah hidup di dunia ini, jangan sampai kita tersangkut dengan orang yang sering ikut goro-goro. Monggo sing ikut goro-goro iki mung telu, siji Gareng, loro Petruk, telu Bagong. Plus Pak Sukron siji. Ngono. Iki ya dagelan iki mantan dagelan. Ngadeg dilu ta Pak Dik. Ngadeg tak kendangi dhewe. Delong tung tan delang tung ngadeg tung tak tung Ngadeg sik. Ape. Konangan oleh kanca. Jamang, Bu. Detan. Ngadeg sik mumpung urung mati iso tak delok. Buket kendangi Pak Dik. Kok elailo irama menyambut jangan tinggal melanggar. Pak Cintin Ya. Blegendang. Wes. Medun. Golek kedawan malah sedo kok. Rumah aku kaya gusah wedhus ya medun. Masalah Mas Gareng, kula niteni bolak-balik. Wong iki angger selaya pikirane karo gamelan kok mesti dawa men. Oh, nggih boten lah kok ngono. Neng. Om, terima kasih ya Om. Niki enten pundi mawon wonten. Ning kene walimah nggih enten. Ning wong mantu becikan nggih wonten. Ya melu mangan ya ndak buwuh nggih. Ya ndak enek wong kelah pancen ya. Dinapa-napake Sutrisno budaya asli niku nggih. Mboten enten napa sekatane, Pak. Siapapun bisa senang dengan budaya kita. Betul. Iya. Yo dintekne sik. Ditekke engko ndak pitike mati. Katresnane wirat moya
nuwun Mbah Sukron kalian Pak D Gareng. Nggih. Menika sampun dados adat utawi napa nggih kebiasaan. Napa Mas? Nggih. Saben-saben Bapak Bupati menika kepareng lenggah, tasih lenggah ta? Tasih. Nah, menika mesti jangkepipun Menapa? panjenenganipun dipun aturi tindak wonten. Aku rawani no pimpinane kowe kok. Njaluk karo nyuwun berkah iki beda. Oh nggih. Nggih, yo. Bapak mboten ngiyari Rianto. Nun nggih Bapak Rianto mboten ngirani kamardikan panjenengan katuran pinarak wonten pepanggungan kangge nglipur masyarakat Iya. Kabupaten Blitar. Monggo Bapak Rianto. Yo serampatke to, yo. Mas Gareng sing joget. Yo sak ngambane. Pur. Wilujeng dalu Bapak. Nggih. Dangu mboten kepanggih. Lah kapan cetuk? Nggih. Aku Kongkol. meh dadi wong meh sok akrab kula terus kapan bedhok. Walah, aploke Oh iya dhisik nang alun-alun barang. nggih ya. wonten alun-alun Nggih. Blitar bathikipun enggal. Ya. Pengen nih. Ukuranipun meh sami kalian kula bener. Ya ora mungkin. Gane dulur Blitar dhewe iki. Nggih, produk Iya. dalam Kabupaten Blitar Blitar. sendiri. Nika nun corakipun sae lho no. Oh iya apik yo. Kula favorit abrit semeng ngaten niku favorit. Ngatos-atos Bapak. Nggih, Nggih. awas. Dompete awas-awas. Masa Mas Gareng iki. Oh, Pak Bupati iki wis ngerti dhewe kok. Kepethuk aku iki kudu piye ngono wis ngerti dhewe. Ya. Nun sewu nika Gojek lho. Sampun dipun tanggapi serius. Serius ora apa-apa. Lho alhamdulillah. Ning ngeten Bapak Bupati. Nggih. Lak sampun wonten nun sewu jejibanipun piyambak-piyambak. Mas Gareng kula sowan mriki menika lak ingkang nimbali menika pihak BI Kediri. BI Dados Kediri. menawi ngantos jenengan kok nuwun sewu kok maringi redana dhumateng Gareng menika kirang pas awit tugasipun sampun piyambak-piyambak. Namung nggih katuran pirsa. Hmm. Menawi piyayi ingkang Sukodana Driyah dhateng tiang-tiang ingkang teraniaya kados kula menika. Menika gedhe ganjaranipun Rama. Iya. Nun sewu. Ana wong ngemis kok mbok alang-alangi gitu. Lah kuwi bupatiku kok ya. Lah ya malah ya. Nggih, Dalang kondang. Ki Cahya Kuntadi. Iya. Nika wajib Putrane Ayo. iki bocahmu. Pak Sukrojowanto. Wonten mriki kok Pak ilang. Sukron Sukondo mang jereke. Nggih, Sukron Sugondo mang jereke. Suwondo, Pak. Saestu Suwondo. Suwondo. Pun jenengan ngersake napa? Waduh. Suwondo napa Sugondo? Jan pun kula ngonekke napa mon wani sing Beh. cair jenengan kok. Sing tuwa Pakmu bareng tak delok karo Nggih. Pak Dandim. Nggih. Ya karo Oh, Pak Dandim. Joko, kanca-kancane. Hmm. Sampene sepel karo Pak Wondo. Saestu. Sepel. Satu Nggih. paket itu. Lah nggih. Ning kok senengane ijen sampean iki. Loh, lah anggaranipun namung ijen, Pak. Sejatosipun nggih kathah anggaranipun Bapak niki pancen wong util, wong cetil niku ngoten niku. Ayo padha-padha Pak Joko sing lenggah ning kono takon apa piye yo. Kok senengane kok anu nun sewu menika bombong kula dipun timbali wonten mriki remen saestu. Oh, berarti tahun ngarep ya kudu di anu. Loh, Hari loh. jadi. Kula mboten nyuwun no nggih namung nenggo dawuh. Wah iya, nggih. Iya.
Hari jadi bejang tanggal pinten kula catet iku. 5 Agustus, 5 Agustus. Nun Sampai nyatet kayak Pak Luhur panitiane ben nyatet juga. 5 aduh matreng aku. Apa? Wis Barengan wis. Wis isi. Nah, iki wis liyane to liyane. Wong jenenge tanggal 5 Agustus wis pasti wis dadi adat. Tumraping Blitar ya hari jadi wayangan wis ora iso gesek. Tak jagake nggo lebon merucut cah iki. Nggih mboten bakenipun kula nyang kuyung benjang menapa pun dawuh kula nderek kemawon. Oh, sawaya-waya. Kula nika nganu Pak, belajar untuk profesional. Kalau sudah bilang sama orang ya, saya tabu untuk mencabut menjadi tidak. Nggih. Sampun sagah kalian tiang sanes Bapak. Tanggal Nggih dipun geser napa dos budi? Pak Wondo ngengkel Pak Wondo. Abote mau golek pangan. Nggih. Bapak Bupati, Nggih. nggih nuwun sewu kula mireng saking panitia BI bilih wonten dawuh usulan saking pihak panitia menawi saged mangke Mas Gareng niku dienconke utawi digandenge kalih Mbak Lucy sing remenanipun Mbak Lucy niku sinten to? Sinten Pak? Nih. Remenane Mbak Lucy niku lho, Pak Dandim niku lho. Oh. Pak Dandim niku tasih bujang niku. Oh, mekaten. Nggih. Pak Dandim monggo Pak Dandim. Dan Nanti to Pak Dandim. Ya itu. Niku kersa tidak pesenane mriki. Pak Dandim Mbak kan Lucy ayo kene ngancani Pak Dandim karo Pak Bupati. Duduk yo. termasuk Pak Joko niku nggih anu lho pesen kalau wau. Nggih ya. Ayo, sareng. Iya. Niki namine Mbak Lucy Brahman. Wah, apale. niki anak kula ya, Pak. Anakan kula. Nggih. Sugeng dalu, Mas Cahyo. Nggih. Selamat malam Pak Bupati. Nggih, selamat malam Mbak Lucy. Selamat malam Pak Dande. Selamat malam Mbak Lucy. Kok kelihatannya salah tingkah saya dengerin Pak ya. Salamane suwi ya. Napa perlu Panas ya Pak niki Napa, astane. pripun Pak? Perlu ditangi Pak Naib sakniki lho, Ya, Pak. saya lagi bedain Apa Pak? Apa? salaman sama Mbak Lucy karo perawan bedane opo nih. Loh, napa Pak bedane? Tak ambu sik. Beda, Pak. Beda di ambune, Pak. Loh, bedane Oh pripun, beda Pak? ambune pripun Pak? Mambune pripun, Pak? Si perawan tuh wangi, Pak. Oke, lah terus Lah Mbak Lucy. Ngomong aku mambu ngono. Lah enggak roro amis. Pak, jangan begitu. Sekarang banyak janda rasa perawan. Oh lho. Apa ya, Reng? Allah ya. aku ya ora percaya ora tau ngrasake. Wah, iya. Lah kok penak men sampean ngrasake aku. Tangga-tanggamu padha alok. Ngopo? Ah dikira iwak pitik cocoki kirek. Ya salahe pitike kok gelem. Sopo sing gelem ya. Pak niki lho, Pak Dandim niki Mbak Lucy, Pak Bupati nang Mbak Lucy sampun nderek sowan. Niki badhe dikersake nggih napa? Weh. Maksudnya pripun? P1. Kowe di air keras kayak tengah-tengah ndopo ngono. Nyun sewu Pak Bupati nyun sewu. Maksudnya pripun? Maksudnya pripun? Lek Mbah Wondowang piyayine si alus karo sampean lho. Lek aku lho ya ora wedi karo sampean. Lah napa to? Lho, nyapa kok mangkok badhe dikersakne napa air keras? Wong aku niki ndampingi Pak Bupati nyapa kok di air keras? Ya ning ora plak-plek to, Lus. Aku lak omong. Aku ngomong tok mosok kowe nangani, Lus. Nangane piye? Mosok kowe terus ngene-ngene iki rumah samu. Iki bentuk cinta kasih seorang wanita ya Kok tak iki. bales lho. Nyapa lho? Lek lanang sejati jantan tenan ya bales. Tak bales lho. Gek nyapa lho? Pak Bupati dipun wakili, Pak. Weh, Enak ibu. randaan lah. Atur ya panjenengan ke ya Jangan sok KDRT, tidak tidak boleh. KDRT. kekerasan. Malam ini peranku itu ibaratkan saya itu uang. Nah, sampean artuku toh. Lah artuku sesuatu lah ibaratnya aku ki duitmu. Mau piye lek neliti duit iki palsu apa ora piye, Mang? Diterawang. Kok derek-derek kok diterawang kan? Belum, Pak, belum. Wah, Pak
Pak Bupati iki sumengko sajae selawedian anake tangi ya. Mboten Ibu nika pelos kali kula. Dadi dilihat, dilihat, diraba, diterawang. Nah, sampean arep tuku bakpao lagi duwite aku. Mula aku tak lihat sih. Heeh. Iki wah, Yuk, ora apa-apa biasa lho, kita di atas panggung itu mitra kerja. wajahmu ki cemeplok. Oh. Nyawang kowe iki kepengin ngemplok. Iya, terus Diraba. Sampeyan raba. Anu Pak Dandim monggo. Pak Dandem lho masih bujangan. Cekel tangan tentara remuk. Aku iku ora bagene Pak Dandem. Kamu kok ya Bapak niki badhe ngersakaken menapa? Iki lho Pak Bupati. Pak Bupati paring dawuh rumiyin Nggih, Bapak monggo. Oke, Mas Cahyo. Nggih. Tentunya saya atas nama seluruh warga masyarakat menyampaikan terima kasih kepada Bank Indonesia yang tentunya malam hari ini sampai besok bahkan besok lusa ada kegiatan di Blitar dan sangat bermanfaat untuk teman-teman pelaku UMKM. Amin. Ini luar biasa. Terima kasih Pak Joko, terima kasih untuk Bank Indonesia dan seluruhnya perbankan yang ada di Blitar ini. Amin. Ya, semoga dengan kegiatan-kegiatan yang baik ini ekonomi di Blitar semakin bertumbuh dengan bagus, Amin. terutama UMKM-nya dan tentunya ditambah dengan pariwisatanya. Amin. Ya. Amin. Kalau ekonominya tumbuh terus, berarti sering nanggap wayang, tetapi dagelannya pun juga Kula oleh Pak wayang kulit tanpa gareng udan deres. ya tentunya dengan dagelan kondang dari Semarang juga. Amin. Matur sembah nuwun Pak, paringi rezeki. Tapi jane tanggal 5 ora iso. Saestu Pak sampun nampi Pak, kula timbangan dipun santet tiyang. Ya, niki Mas Cahyo Nggih. dan malam hari ini saya minta lagu dengan Mbak Lucy dengan Mas Gareng apa? Nggih. Caping Gunung. Nggih, biasanya niki Mas Cahyo Pak Bupati lagunya langgam, kalau Pak Dandem lagunya yang riang-riang. Riang-riang. Yang jingkrak-jingkrak. Apa? Karena Anu, masih panas. Caping gunung dulu. Monggo Bapak caping gunung dulu. terus bar kuwi sing keras-keras. Nggih, nggih. Keras kowe ngerti paving. Sing keras-keras bagian Pak Lucy aja. Oh, Loh kalau saya sendiri juga ndak enak toh Pak. wah Lucy anggar kepethuk wong rene bojo lu nyosor. Apa? Lah sampean kok cemburu mbak aku? Aku weruh aku yang nglepeh bareng weruh Pak Dandem. Wah. Yo saiki wajar jujur takono ibu-ibu Ya kae. semenen kepethuk Pak Dandem kene tulisi Apa? diskon 50%. Ambene. Oh, kurang ajar. Dipun bawani nggih, Pak. Nggih, Nggih. Bapak badhe Yang bawa. bawa sinten? Langsung. Oh, langsung, apa? oh, nggih, Langsung nggih, apa? langsung, nggih. Oh, nggih, langsung apa Caping dijegleng gunung. Mas Gareng? Sampai Gunung Patas langsung. Anu langgam lho. Kepenaan sampean yo. Iki bapak ra ngersane jegleng kepenaan dagelan. Ora aku iki didhawuhi bapak apa wae iki gelem. Monggo bapak dawuh langsung napa jengleng? Eman-eman lek bayar niki. Nah, Jengleng. iya. Ya kuwi dendane gandeng tanggal 5 ora iso ya kuwi. Tidak apa-apa dengan Bapak Bupati Perintah ada yang diharapkan cair. Loh, Suasananya Bupati cair, Lawan. suasananya. Nggih. Ya, Mbak Lucy sing nembang, sing jengleng Mas Gareng. Ya. Sik to. Wah, bayang aku jengleng Pak Dandem malah dijegleng karo kokok blok. Kok belum? Wah, iki bocah iki nang Jawa Timur tak diamput. Aja miso. Ah, aku dolek kok goblok. Pak Sukron kowe ora ngulani ngene aku goblok kok. Luciana Tedean iki. Kuwi bentuk cinta kasih. Cinta kasih. Kita kasih kok bluk-bluke wong. Pancene kancane ganteng-ganteng kok dandan kaya medhot. Medon piye mayit tak medon. Malah Nano, iya Mas Gareng. saben bengi. Lah, ngono ki lho, ngono ku lho gedhingku. Seurung kok wis nyapa. Wis to meneng wae enak-enak. Ayo. Wah, Saben bengi
panglima kok. Ya ta, mok sak mono. Ngono arep melawan Pak Dandim. Ecek. Apa Pak Dandim iso ngungkuli ngene iki, Po? Lah, Luwih apik. aja neko-neko engko pistol loro lho Pak Dandim. Ora sak kencang. Pak, bisa dicoba, Pak. Aku ngono mau Pak Dandim ajak kaya kepengin. Takut saya takut. Takut sama siapa, Pak? Hah? Takut ketagihan. Oh, jebule tipene ya padha aku. Takut ketagihan. Ya, Mbak. Yen memecah among karut janur kuning Masa kaya banyak uyak-uyakan ya. Nangkring ora kena luput. Sampeyan aja ngisini-sini aku to, Mas. Ngisini-sini kowe. Ngajengi Pak Bupati karo Mak Dandim, tunjukkanlah kamu kelaki-lakianmu. Tunjukno nek kowe Nanti kalau kutunjukkan semuanya bubar. maksudku sing gentle karo Pak Dandim piane gagah ngono lho. Alah kowe iki jane iki cobloko wae kowe kepengin dijigile Pak Dandim ya ora? Iya, Ya, ora. iya, talah tapi piane kan gak saged. Mohon izin dan Saman warai Pak Dandim. saya sudah tidak kuat dan Perlu ambulan. lho kok ambulan. Malah harus dipateni aku. Padake jenazah malah. kembang wataan Masa mek sakmono, Mas. Sampeyan lu wis terkenal pinter mencolot dawer teko terot lho. Aku tahu tukang terop ora balik meneh kok. Kok ngerti-ngerti mak tus ndasik sing mbok. Bareng dicuk ngelusi aku kena berita bohong. Apa? Wah, Pelecehan karo aku. Sampeyan kok pelecehan karo aku. kena ngelusi iki to berita bohong. Wah. Lho, Pak Dandim kerenan iki lho astane ning sak lho. Yo, Reng. Nyapa ning sak. Mangke derek bibar kok ora ajeng maringi mengke, Pak. Pak Dandim iki kan sepatune ukurane padha karo aku. Padine. Kere. Kere, ayo arep ngemes maneh. Aku diploroki, Bapak. Nggih, Bapak. Neh, Lus, isih to? Hah? Isih. Nggih sekedhi malih. Oke. panas
untuk seret-seretan kiriknya di rumah. Wis diseret kirik meneh. Wah, bapak iki lho ana wong disiksa kok senenge mah disunting. Lah jenengan iki yo lain daripada yang lain kok yo. Nggih, kenang-kenangan nggih Pak nggih. Panas udan panas aling-aling aling capek gunung Suminten kleleken susur cekap semanten anggen kula matur boleh ora diusir nadyan Sineman Monggo Bapak Rianto langgamipun. Dek jaman berjuang sore kelingan anak
Tepuk tangan untuk Bapak Bupati Blitar, Pak Rianto. Matur suwun Mas Cahyo, luar biasa. Malam hari ini masyarakat tumplek blek di lapangan sini. Amin. Ini sukses sekali lagi matur suwun dan tentunya penyemangat kita adalah dari teman-teman UMKM. Amin. Luar biasa. Sampun ngaten mawon nggih, Mas Cahyo. Inggih sembah nuwun Matur Bapak. nuwun. Nggih. Menika Matur nuwun lho Bapak. sik dereng. Nah niki Pak Dandem dereng. Oh, Pak Mau Dandem nyanyi dereng. Bapak iya. Matur nuwun lho Bapak. Alah ampun sarepot-repot. Alah tenapa isin kula. Iki ditrawang sik. Oh nggih dirabat. Iki arep nampane ngarepku kotak masjid gini wis. Mbak Garing nggak dikasih? Wow. usah. Oh, lho, Nggak usah ya? Pak. Wah. Beres. Wah, nggih, Bapak. Ki yamin iki ATM sing buka iki. Ini Pak Dandem belum, biasanya beliaunya nyanyi. Enggak. Ayo ngerti. Ning sing baku lah, Pak. Oh, Bapak Pak Bupati mandap sakniki. badhe mandhe, Pak. Derekaken Bapak. Wis. Mboten sah Pak, Oh. mengke sepatune ijal, Pak. Lah ditutne Mbak Lucy gelem aku. Iya toh. Oh, iya. Blok sirik atine. Lho, terke. Oh, terus galak itu. Nggih. Nggih, Bapak matur sembah nuwun. Nggih. Sampun dipun pengestoni. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun Rama. Nggih, sembah nuwun. Loh, Pak Dandem. Ajrek. Ndak mau Pak nyanyi Dandem takut. hukum panggung. Lah, berlaku tidak untuk Pak boleh Dandem. tuh. Nah, ini amanat dari Ini Bapak. seperti tadi saya katakan kalau tidak nyanyi harus ninggali. Tapi niki menurut dawe beliau Bapak Bupati, Bapak harus menyanyi gitu. Pun Wong seneng ngoten. bedil mawon Pak niku Pak. Ngalah mboten napa-napa kula malah kula tunggu bedile, Pak. Ini Terus yo bedil baso kae tataki yo. Nggih pripun? Napa Pak? Badhe Sampai sing ngatasi. lho kula mboten kula teng atas kok Pak. Biasanya teng bawah kula. Alah Pak Dandem iki lho. Kok iki malah ngrumpi wong loro. Ya kencan kok ya. Nggih. Napa Pak? Pripun kersane? Anu. Malam napa Pak? Saya nggak usah saya nyanyi. tahu Yutun. Bapak ini pengen lagunya Ya. kanggo Riko tapi Aslinya saya tidak bawa. aslinya gini, Napa iya. Pak? Pak D. Nggih Pak. Kalau si Iku sih kangen sama saya. Makanya baru turun. Waduh, yang kangen jenengan saya apa? Saya. Betul Pak, jangankan kok Bapak baru kenal saya sudah dari kecil ngincer gak dapat-dapat Pak. Nggih, karena teman-teman mboten ngasto campur Sampai sari. ngiling nolo. Dalem. Aku tak lihat dari tadi. Nggih. Sampai kalau 5 tahun lagi, kau mbah itu sampai. Alhamdulillah. Amin, amin. Nggih, nggih. Makanya Pak, nggih keparahan to Pak. Iya. Kok kaya Pak Sukron ngoten kula tampi 5 tahun kok Pak ini parah Pak. Persis sampai. Pak parah. Kan mau ndelok sampai tok. Iya. Lah sama Pak, kembarannya ya Pak itu. Bapaknya sampai. Kok Bapak kula pun mboten neten. Bapake wis ora ono mosok nonton wayang kok medeni wong. Ya udah saya nggak usah Iya. nyanyi Mbak Lucy Iya, ya. terima Bagus. kasih. Terima kasih banyak. Yang terpenting Sukses Bapak untuk rawuh. BI. Matur Ya. sembah nuwun Pak. Makasih ya Pak D ya. Nggih. Nderekaken Bapak. Nggih. Sembah nuwun. Nggih. Ah mboten no. Sepatunya ambil di Kodim nanti Pak ya. Malah mengke entuk Wani. sepatu boot pres ngoten kok. Sampai wani nang Kodim ora? Wah ya jenengan wani ya propose niku sing galak-galak Pak. Nggih, Sembah nuwun matur dumateng sembah nuwun, Bapak Pak Dandem. Bupati saha Pak Dandem nggih. Wis jam 1 Mas Gareng. Nggih. Kok bacotke gara-gara Mbak Nggih, Lucy. nggih, nggih. nggih, dawuh, Mas.